ben nyenengke undangan tamu-tamu yang sudah hadir. Oke, masih persembahan spesial dalam tasawuran Hitan di Gerat bersama Leo Band. Ngopo awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing diremuk. Aja nangis to, Mbak. Kabeh kuwi orang sing tak calon jare wong tuamu wetone ora kadung. Sakno ya Mbak, luar biasa. Terima kasih yang di sebelah kanan kita. Ada satu lagu spesial Kalah Hotman ya buat semua warga Mayang Kidul. Monggo Ibu Ena dan teman-teman boleh merapat kembali ya ke depan panggung. Ditunggu. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman rasido bepojoan. Satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke, kok koyo ngene nasib sing tak rasake. Monggo sareng-sareng besti yuk. Ngopo awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak calon, jare wong tuamu wetone ora kadung. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat ati. Matur suwun sanget. Masih bersama Mas Audio Sound System. Ayo bergoyang Besti. Satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke, kok koyo ngene nasib sing tak rasake. Ngopo awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak calon, jare wong tuamu wetone ora kadung. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringi kuat ati. Ditunggu
ditunggu kembali ya. Mungkin buat segenap keluarga besar dari Ibu Inna dan juga Pak Agus. Mr. Dallas. Dipateni nanging ora mati, duh Gusti paringi kuat hati. Lara kaya dipateni nanging ora mati, duh Gusti paringi kuat hati. Masuk.